ayo, ya, yeah. Ayo, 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 ya, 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 ayo, ya
kamu kapan lu? Asyik. Babi ini babi kulit. Babi ini ucul, babi ini jadi babi kulit. Jambu mengendi mau. Ya. Ya lo mik, ya lo mau. Lagi tekan kono iki mike. Pendole ra tekan kono. Nganggu iki. Iki babi ne utuh babi ngon. Ya. Ini babi alas. Ini lagi kaya LX-ing. Kuwi babi pesugihan. Babi pesugihan iki babiku. Babi ngepet kae. Oh, babi ngepet kok dia golek duit ning kene. Ya, iya bali iki babi ngepet iki. Babi butung. Lah, layu iki. Ya. Babi bacoke. Kok tak kongkon golek duit nah. Iki lho, bolong babi wedok. Yo, babine wedok. Ana bolongane iki. Iya. Dicatos ora nampa kuwi. Anu iki, babine wedok. Ya ditunggangi maning. Tunggangi maning. Anu, Pak. Piye? Babine kan wedok. Oh. Atarane kan iki sunatan. Iya. Iki nggih ngetes manuk anyar. Oh iya, heeh, ditunggangi, tunggangi. Dijal tunggangi mlayu dhewe. Ya atarane ana sing sunat kae. Iki lho sing sunat iki. Manuke anyar e? Heeh, manuke anyar. Pak iki helman. Wah, helm piye wong saiki ndase bu. Wong sing ngomong ya helman. Wong anu. Anu. Ndase silang. Ndase ilang. Oh. Wis, kono ditumpahi maning. Derek babine. Wong iki mau tak endrai. Beh iki wong. Wis ku. Ya iki kose kose. Iki tukang sompret pada tate. Lah Surya utang ning wantut 10.000. Ayo Mas, pukul. Loh, meneng. Lah pentole ra dibalekne, pentole sapa ki mau? Pentole sapa ra ro. Anu nek sing mau muni-muni. Muni tetet-tetet ngono. Ora. Apa dilebok aku kok ora. Sing muni-muni tetet-tetet ngono. Lah kuwi wis nyekel nyekel cutho kuwi. Ya wis. Heeh. Pentole ki dikekne. Lo kafe gamelane to kan. Sampeyan ngangane sombrat ya sombrat kak. Liyane meneng. Para hadirin yoga-yoga. Badhe kula aturi ngendani anu iki Eko ngendani Eko dolok-dolok. Iki kafe barang iki. Eh. Oh. Yo sampeyan kafe. Ayo. Ya wes. Bareng kon bareng pisan ya wes. Dere jaluke mengkono mau. Pisan wes. Kendang ta. Kucingan. Kucingan. Lah sing giring sapa njaluk giringan. Ah!
Ayo lagi, nah.
Halo.
Halo. Halo. Katena, Mas. Hah? Katena. Gak saat larang. Katena, Mas. Alah, gak. Wong caleng ngono bolong ditembak yo wong ngono. Caleng wedok goblok. Oh. Lah lek wedok iki bolong e yo cara ngono yo opone? Hah, lha yo. Lha ora salam lho, Dik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Lho, gak kekerom, Ye. Lho, ya. Lah piye naurine? Naurine piye? Aku jan iki ngaji. Diwarai. Derene. Lek kabeh salam ki ora mesti kudu dijawab. Heh? Nggih. Lah kok iso piye? Ya contone. Salame wong makmum nang masjid nang langgar ngono kae. Ono imame. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ora ketutui wong-wong. Piye karepe? Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anu iki tuan rumah iki sapa to jane? Janri. Tuan rumah sunat nawer 10.000 til. Iya malah. Alhamdulillah 10.000. Iki jane ana tunggale to. Kene iki wah. Weh, jangkrik. Aku ya tuan rumah lho. Wes, kawerane wes. Duh, mate kowe nemen. Wong kene padane megawe lho, Dik. Tuan rumah. Upek kae. Enek panitia lho kadoran. Upek kowe. Wes sambung. Wes sambung apa ning? Ngawur weh. Lho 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 lho. Tebrono. Dah. Ayo, Mas. Makasih, Mas. Lu Awas, awas, awas,
Ayo,